Jalan genting. Kancane jalane sepuro mendongane ndangku budal. Budal umroh. Nggih. Matur nuwun nggih Mbak Bun. Nggih. Pak Rinti. Sama mah digawe piro? Total piro? 50 Mas. 50. Karo Mbak Bun kon nyusuli 48. Nggih to, Mbak. Kon nyusuli. Niki wontene sandal. Nggih, tepuk tangan yang mana buat Sekar Kamulyan Bapak Ibu. Luar biasa sekali perform pada malam hari ini lain daripada yang lain. Makanya buat pilih panjenengan mangke kagungan hajat saged menghubungi Campur Sari Sekar Kamulyan dengan dipun pandhegani dening Mbak Bonari matur nembah nuwun. Nggih, dipun lajengaken malih nggih Bapak Ibu. Lanjut napa lanjut? Lanjut. Oh, no, lanjut. Karo ngombe kopi. Yo, Mbak Bun ngersake bajing loncat. Bajing sing nari, ya sing nyanyi Mbak Dea. Saka sarjana seni. Oh iya. Tari. Mbak Dea ki sarjana seni tari. Iya. Karawitan mau tari, Mbak? Tari nggih? Geografi. Bajing. Mbak Bun joget bajing loncat? Ya dijoget iki. Pakai mawas rapat ta. Jenengan joget bajing loncat? Saya dijogeti mboten? Pakai kula. Jane bos Campur Sari kok di PR karo wakil. Yo. Bajing loncat standarte. Bajing loncat. Tok. Mantuk tok. Sajane sampean ae. Aku nyanyi to. Aku ngene iki ora dene Mbak Bun wis ya sembarang wis dicepaki. Iya. Ini nuk senu guling-gulingan. Selak sahur. Iya, langsung ya. Ya. Ingin ganti gulu dan gulungan. Ya. Ya. Sampun Mbak Bun, bajing tur nggih sampun menggah-menggah ya. Ke wajah kita. Nah, ya Kak. Semangat kok. Harus semangat. Diet Mas, diet. Jane yo wis. Tapi Karo Mbak Bun gak mangan. Yo.
Aku kaya roh ketuhanan yang Maha Esa. Bisa kelempung. Aku Oh, masa neng dhuwur lah ya. bulane hanya 10. Kowe 2 bulan. Apa? Sampeyan naruh ya? Kaya roh ketuhanan yang Maha Esa. Wis siap ya? Urung aku cara sen aku. Aduh. Aku mau tadi. Bagus sampun nggih. Kenapa hari ini? Mau. Sikil kula likaten lho. Sikil kula likaten. Ojo kamu tak kuablok tak. Ayo teman melanya kira. Ih. Cuma nggih. Anu. Masa ngene iki Pak. Bapak panitia nyuwun kursi roda. Ayo ojo. Masa Pak Sutoro yang menengae Pak Camat. Likaten Pak. Sese aku mau lek makan Devi lek enggak dianu bapak emak kok. Aku lek enggak Pak Camat mau. Ngomong-ngomong no. Aku yo ketutno. Moh. Leh, Aku tok ae. aku demen yo. Pak Camat likaten Pak. Pak Camat, aku jauh-jauh dari Batu loh, Pak. Anu likaten. Oh, Bu, nah, para nono sing gak likaten terus sing aku sulmu. teman tuh ya. Iya, aku akan mang kacang iki, Bu, Mbak. aduh. Aku keringin. Lah, mau loro udah jompone. Sese aku ngene ibu aku. Aduh. Ini apa nih? Awake dhewe wong loro wis dadi wong tuwa kudu sing ati-ati. Iya, kowe gringingen aku likaten. Ayo melu aku gek nang gone kecamatan arep suntik. Suntik loro ora mari-mari suntik mati ya wis bisa. Pokoknya buta mati. Iya. Wah. Aku mambu, Pak. Mampu apa? Dikisah apa tadi mana sih? Sayang. Terima kasih, Bu. Mendingan kalau kita tak mbak sebab lagi. Aku waras cah. Ayo, apa nih yo? Gila, iki boloku iki. Iki boloku iki, gila. Malah yo. Terima kasih bicara buat. Proses aku ro. Pasun. Pak, iki Pak orang Pak. Ngene iki bojo karo anakku karo mangan kayane. Mas Randy. Meneng kok. Kok diterni. Ditumpan lo sampean ya kamu. Lah repot mawon to Pak Sun jenengane kula nganu matur nuwun Pak Sun.